Sedia pupuk obat dukuh kali turi Desa Waung. Supriyanto Gareng. Wah, Kang Gareng. Nah, biasanya timbul Kang timbul barang kok ndek enek gitu kan. Gopeng timbul. Iya. Iya. Kuwi sing dalu Pak Bas. Sugeng dalu wae kok. Sugeng. Kepanggih malih dalune iki. Nggih. Kok kaya putuku. Iya. Aku arep nderek kakek. Napa? Pun. Kula jane panjenengan nyanyi mboten saged namun demen napa niku? Demen kesenian kula niku. Lho, lek nyawere aja takok. Nggih, kesenian. Oh, ngeten Pak. Ngeten Pak. Pak Basuki serian tamungane niku ben ndak kaduk wani. Pak Basuki ki lek nyawer ora ngelong dhuwit wedok, Nduk. Ngoten. Ngoyono, merange didol nggih nyawer awakmu. Lek niki wau anu Pak Eko. Priyon. Niki wau merang, Heeh. awu, Heeh. kalih selip. Oh, ada bojo kula ya, los bojo kula ya. Bojone Pak Basuki los. Los. Kelas nggih. Pun Ngeten Pak, nyuwun sewu. Priyon. Kula terang-terangan kula iki ajeng nyuwun dongane kok sinden kula dereng ate dongane sinden iki. Nggih. Ya Allah. Kan ngene Pak. Kiai sampun. Madhep rono to? Enggak kok guyu ya. Ngeten Pak. Iya, Kiai iya. sampun, kaji sampun. Heeh. Bocah nakal Pak. Oh. Nggih sampun. Terus kalau nyanyi Kon dongane bocah nakal? Wah, nate kula mau apik Pak dongane niku. Saestu nggon koyak lho. Nggih. Elektro niku penyanyi kerep nggih. Heeh. Kantun sinden dereng niki. Oh nggih. Nah, lek kula niki mbok nganti Pak saestu nggih. Sik to, ibuke sik umroh nggih, dereng mangsul nggih. Dereng nih. Alhamdulillah, ibuke umroh lho. Umlah. Lah jenengan mboten derek. Sik tipe. Wah, kuwi apa to? Ruwe kok. 250 lho. Alhamdulillah, matur sembah nuwun nggih Pak Basuki. Nah niki donganipun kagem Pak Basuki nggih. Mugi-mugi Pak Basuki diparingi Amin. panjang umur, sehat banget waras, angin nyambut damel lancar, Amin. diparingi apa niku rezeki ingkang kathah, berkah barokah. Amin ya rabbal Ngeten alamin. kok, lene dongane tiang nakal. Saestu kula mboten napa-napa lho. Oh, ora apa. Lah dungane wong nakal piye, Pak? Pak Basuki. Oh. Alhamdulillah kula dongane panjangane panjang yuswa. Oh. Kathah rezekine, lek rezekine kathah kowe kerep dolan rene ngoten ngene lho. Nah, banyol. Mboten banyak saya tuh. Iya. Yo, tembange napa niki? Sesideman nggih. Di mana? Tapi kan juga karuan Pak liriknya. Ora apa-apa. Mboten apa-apa mengke kula dikte. Ah, ben dituntun ben Nggih, mengke kula tuntun. ben dibarengi karo Angel. Wiwitane Ning arep pas. Ya. Aduh, terus. Ah. anderek wanita ayu. Anune sukan wulane dipasne kok. Iya lho, Pak. Wis bene-bene saunine. Oh. Nggih. Ayo bene-bene. Oh. Endo asmane Cowan wonten dalem Pak Dum ndabulur bakul batu. Ngono to. Aja anu ben iki. Saune wae saune. Bene. BG anu JBI anu kok BG oh JB. Suara terus kayung-yung selendang kuning kang saking gono. Wah. Hebat. Oh, Pak Basuki kok dijarang. Ora kurang permono ing wasis ngungkro. Wah, apik. Ngungkrung marang Bendara. Ya. Dia Tulis pitcher pijar ngintangake alis. apik. Terus tresno Sasi Madep, ya. Madep Pak Bas. Ya. Jak tayuban Pak Bas. Pasir nono
Pak Basuki? Pripun, Pak? Penak napa mboten? Pak, lali Pak nanti aku sesuk aku nyelip lali. Biar pegang nyelip Pak lali Pak. Iya. Wah, jan Pak Basuki mbok guyon-guyon nang ngene iki ning omah sregepe ra jamak lho. Lho nggih. Dadi aja dianggap ngene iki ora duwe penggawean, malah wong gawe seneng ngene iki lho. Nggih apa jenenge? Hiburan Pak. Ah, nggih hiburan. Apa gak nyambut gawe penuh Pak? Penuh nyambut gawe. Nggih. Tanpa hiburan nih gang tuwek. Ya. Nggih, leres, Pak. Monggo. Panjenengan sampean tak sawang-sawang kaya sing umur 20 tahun, Pak. Pak sebetulnya Pak. Saya enom saya itu. Aneh. Urip ono utut. Semoga-moga sukses lancar. Terima kasih bandemane lho Pak Bas. Wah, bisane ora usah repot-repot ngono Pak Bas. Tenan aku di ndak penak lek amen diparingi. Ora tak tompo yo beras karo rokok. Tak tompo yo isin. Yo Dok, Mas Widik Kuduk diatur munggah pentas lagune apa le? Gondeli Tresno. Ya nggih ngunggahke iringane Mas Widik Kuduk munggah ning pentas. Monggo, dados nggih. Ya. Senang ngancani